piye mulih pagah wis tukokne tiket Jakarta Blitar pagah kurang. Ya wis piye. Engko libur. Bayarane sesasi kirong-kiro priyo kena ya tuku tiket Jakarta. Terus Jakarta rene rombak ditukokne. Oh. Tiket mahmu Jakarta piro enteke? Wong sitok apa wong loro? Lah moe teko omah mek entek 2000 pira ngono, kok 1800 men. Wes sampe yo aku disah-disah. Yuk. Wes sik kono yo. Tak sase. Apa Mbak? Sudah mulai ya Mak? Sudah mulai. Oke, belanja nih saya makan jamur, tahu, minyak, bumbon, tempe, sop-sopan, terus sama bumbon, gorengan. Oke, mau diantar ke rumah Ibu Saima. Ya barangnya pas dikirim. Wes, Kok? wes kayak kedinginannya. Loki ya. Kok kacau. Kok kecut Nduk? Terus sarapan mangan nongkol Biar ngono orang. Megul iki diet, Mak. Nduk jangane iki ora, Nduk. Ya akeh. Iki jenenge nongko. Ora tak. Ki anakku seneng ki karo nongko. Seneng lho? Lah nyapa ndek engko wakeh minggu. Jeblek wongnya akeh. Jangan apa Nduk, bukaan Nduk. Mas sarapan apa, Gul? Engko sarapan. Sarapan angin. Wis muter. Oke, Mbak surveinya. Mak, daster sampean jebol. Domen pangani tikus lho niki lho. Lambiku lho dihanger ya. Gak dipangani tikus ngene lho. Ini perjalanan jenguk Pak Lanja. Mau ke rumah Pak Kadi dulu. Antar janganan. Wah. Bareng. Iki lho Mak, bareng pisan apa ora? Ager-agere Pak Lan parengno. Kayak ketemu bolone. Nemahmu ae no. Bek, ngantarne janganan aku. Ngantarne janganan. Ya. Tak tukokne bumbon karo An. Mange ra ndek bumbon. Kan golekne janur letok. Wah, nama kan golekne jamur letok. Golekno. Ora enak kok. Golekno.
Nanduni nana tak engko. Ya, Bek. Nana bla. Oh, man. Mahku ya jangan bonces ki mau. Kok oleh bonces? Dan kuwi beda sik keteri sapa Enak gorengan, Bek. Kalau nek jajan yang ini wis entek. Kok iso nerokne Pak Pailan tiba gila. Nah, itu dia lak ngendin. Jamur Pak Pailan Pak Kati maem kalih jangan ndok. Iki lah tak tumbasne jamur nggak usah golek. Iki lah. Yo ngono kuwi. Lek nya. Ini lah golek. Ini Intan. Oh, Nawang mau omongi kan jaluk me Intan. Ku milih tuku yo an gak leh ku golek iku. Ku lek tumbas. Pak Pailan wis mari, Bek. Ku. Mame apa? Mane sego pisan. Kamu tak golekne jenang ora enek terus anake ager-ager tak tumbasne. Heeh, pokoke ya jenang kuwi. Iki duit jari Pak Jam. Pas kese digawa nang makam kae. Iki kurang apa ora? Gak 50. Enggak. Suwon ya, Bek ya. Kae enggak cepak jari anyar kok kesusu. Lah sira dijaluki dhuwit apa? Tukane jare. Besarku ya tak. Mau jaluki dhuwit. Ya wis. Iki mah Roma kon akoni kurang apa ora? Enggak. Suwon ya, Bek. Ya kayak suwun. Tahune kuwi. Masak apa? Jangan ndak lek ngeteri Nawang. Lek keteri golone tambang. Bola Nawang. Mbak Yanti, dipesene karo Nawang. Makanya aku rada awan rene kan isu wis enak sing sarapan. Aku lah nggak libur nggak iso rene lho, Bek. Lah iya, pokoke lek libur ya. Lek libur apa mulai isu aku iso rene. Ini Pak Lati ditami jembak ning anu Lati. Oh, kursi roda. Tak tukokne bumbon kuwi, Bek. Lah ya kita. Aku arep golek bumbon nang ndi? Nang Dayu Gong Koper. Udan ae bendak sore. Ada piye le? Emak suwi ra tumbas kono, kan murah. 2.500 kok sak engko. Ngethok kayu. Assalamualaikum teman-teman, terima kasih ya yang selalu menonton videoku. Maaf ya, beberapa hari aku nggak upload video karena beberapa hari ini aku memang ada sedikit kesibukan, jadi aku nggak sempet edit video, nggak sempet upload video juga. Memang aku upload video itu nggak terjadwalkan, kadang 1 minggu ya bisa full, kadang 1 minggu 2 kali, kadang 3 kali ya tergantung sibuk enggaknya aku ya. Biasanya kalau libur sekolah gitu baru aku sedikit rajin konten. Oke, ini biasa mah ya habis mandi, macak cantik pakai baju pink. Terus ini kini ngetan marani aku nyusul aku Mega sama Bintang ke rumahnya Pak Pailan. Biasa mah seneng banget kalau ada temen ngobrol, ini lagi ngajak ngobrol. Sebenarnya Mbak Saimah itu normal seperti kita ya teman-teman. Hanya saja Mbak Saimah itu kurang bersosialisasi ya, jadi untuk komunikasi itu sedikit kurang ya. Orangnya itu suka di rumah saja, keluar itu hanya cari kayu gitu ya. Piring biteng mahmu ku kalau ngomongnya piring biteng singge genduren nenek mahmu anu Gul. Kayak genduren nggih piring biteng. Dirane mahmu nak mahmu kan nggih piring biteng to. Somben
40 pas poso. Heeh. Puasa. Heeh. Nganu kul buka bersama pisan kul. Dikekne es. Iya menune oke. Apa? Heh. Kambi apa? Nah, Lek nawang. malah Karo lala. utang. Sekarang ae. Tukaran sapa sing tukaran? Sing tukaran sapa? Nang kono nangis ae. Sopo kuwi? Nangis nyempare wong toko. Sopo sing nangis nempere wong? Sapa sing nangis ning empere wong? Nih, Sapa? jelane duduk-dudukan kono nangis kono. Kira kono nangis lah. Lah iya nyapa nangis? Mbah. Ndare doli nih. Montore didoli. Kae tumpaki kan yo kae. Montore sapa sing didol? Tumpaki utang nunggu nundar gakani. Nunggu nundar gakan nundar abang lah. Montor abancin. Montore sopo? Montore sapa? Ndare padi dirne kalane anu drone kono Walah. Heeh. drone jubrak Wah, kula ni yubrak. ya kan Heeh. ngarang karo ngitan ngalun ngulon Montore duta dijolne omonge. nangis dan gini berangnya masih nggak Ya Pak Pailan dolanan HP. Telepon nanti kan. Ada sudahnya, wis tukaran lho. Iya lek wis jodone gak tukaran ngomongin duta tukaran. Terus ngene, Heeh, montore wis loro. telu. Lek duduk jodone iki tukaran terus pisah. Lek wis jodone iki gak tukaran. Pinter lho Gul, jare lek wis Aru taruh nduk keteng. Kita kerang. Keteng oh duta kereng. aru taruh nduk kereng. Oh, duta rada kereng. Aru sithik kan ngalih nduk. Oh, karo Mbak Siti kan ngalih. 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 Buka kartune wong iki. Isu-isu ngrumpi rasani. Ki sing mak rasani mbake ning kene iki lho. Ki. Kan ngalih dituntun jak ngalih. Karo Mbak Siti dijak ngalih. Heeh. Ngalih neneng ae rata. Tukaran. Oh. Rasah tukaran. Kuwi kemarin lho. Heeh, marem. Lah tukaran masalah apa? Kak? Oh, waya iki wis marem montore wis ngene. Lah mergo tukaran mergo apa? Tukaran mergo apa? Aneh. Hmm? Dulu wis rabi. Dulu rabi ngono wetone nang kene nyawang. Oh. Ada nyawang. Wabu ora ngerti. Wetan lho. Dadi foto mantan main awang. Fotone mantan Duta Rufia iki lho main awang jare. Dia nak duit takne. Anake digletakne. Tinggal di situ. Wah, ditinggal nesu anake digletakne. Ana saiki wis gedhe. Masih ada sendiri. Ini ada. Duta. Ora? Kamu ketemu orang nyuruh. Sapa sing sampean takoni getun enggak
Oh, terus. Ya, ini ketut. Oh, Nah, tukaran ya. nang omah tukaran ae. Berarti ya ini malam. Gati Pak Pailan. Rek Pak Pailan gati. Pak Pailan gati. Bekane. Ngan penggar tuh. Jadi jangan jangan. Mulai lak titik. Bisa ya. Itu cintaan. Dia tuh Heeh. budaya. Menarik nih. Heeh. Ngelokne Pak Pailan. Jari medok eneh. Wonge wis gak iso. Wis ora iso golek wong wedok, wonge wis turu ning kamar kae. Urus ah. Dia kok goyen. Gak ngerti kae, Pek, wong endi. Galugul pacare Pak koncone Pak Pailan sing tau rene no, kelingan ra. Kae kan gawa anak loro to. Wong wijik nganu. Bek saya mah cerita.